nih 3 resep leye atau tiwul sekaligus. Bakul leye kak kasih ora tayang tutorial adang leye. Ya lopot banget tika. Halo kakang Bokayu. Kene tak jedek nasing pada takon cara nih adang leye keprike yu. Mau nang video awal wis pada weruh sinyong tes nyuntek leye gare. Nah langkah sing pertama kia leye ne tak pesusi ndesit kayak wong mesusi beras njur lebare diditus kayak ngono. Mau sing pertama nyong nyuntek leye putih iki gerinyong nyuntek leye kuningnya. Tak wenehi informasi leye putih karo leye kuning ke asline pada dene yang diolah nganggo makanan sing pada. Mogor mengkuke leyene nek sing kuning biasanya dicampuri gula jawa mengkono ke luwih api. Nggo rasane pada apa saja yu? Iya pada. Nah mau leyene wis dipesusis pada genasi njur tak ditus njur ki nyong nyiapna kerambil karo pandan. Makanya nang kene kapan tak olah dadi telung resep ya guys. Nah kebasan wis dipesusi njur diditus kie dinengna kasih 20 nek ora 30 menit lah njur kasih kayang kene butuhe. Leyene ki wis melar wis medok ningan ki pra kayang kene ki tandane wis siap didang ya guys. Nah ki teksture nang tangan ki wis amoh menul-menul kae lah kayang kana. Tak wenehi resep ngolah leye sing enak nggo pacitan nek ora yang nggo remisan nek orang ngerti. Ki nyong wis nyeser-nyeser gula jawa gak nggo ngapajal. Ya nu kapan nggo gawe leye atau tiwul ayu ya guys. Tiwul ayu gula jawa yang lumer persis kayak kue putu dengan kek kie tiwul ayu. Pertama-tama porudan kerambil campur uyah didelehna nanggon loyang sing paling ngisor dewek usahakan ditenet ya guys. Lebare delei tiwul sing wis dipesusi mau njur didelei gula jawa. Iki gula jawane cara-carane didelehna nang tengah-tengah ya guys. Nah njoranan ki didelei tiwul maning ki nyong nganggo tiwul sing kuning. Anggo tiwul sing putih akeh tetep cantik ya guys. Sesuai selera masing-masing. Joranan ki kapan tak singgeti ngono delai pandan bikin wengi acak lalen. Nah ki sarap adangi kapan tak delai godhong gedang bikin tambah maknyus. Joranan ki tiwul sing mau tak suntek bae ya guys. Pokoke suntek nangon coblok dadi siji mak bruk kayang kono joranan dikukus bareng. Iki ki asline resep telu ningan tak dedek nasi siji bikin tambah praktis ngono. Joranan ki cetakan tiwul ayune ditumpang nanang dure njur lebare didang. Dinteni kasih mateng sekitar 30 menitan ya guys. Ari ngenteni kie karo ngacak akae. Njur lebar ngacak kasih untune garing kie leyene wis mateng tara. Nah kue sing dibuntel ke porudan kerambil ya guys. Nah njur kie tiwul ayune barang wis mateng wis cantik njuk geri diintas bae. Berhubung mau ana sing bagian ketindian loyang njur iki rada teles tak dicugut bae ya guys. Nah kie segale ye utawa sega tiwul ke wis dadi iki sing originalan nggo gawe sega. Cara gawene gampang tur hasile enak maknyus menul-menul ya guys. Nek wis weruh tutorial ki asline ora mang kuatir gagal lah. Nek gagal menu bangeten. Wong kang awal kutuk akhir tak jelas banget tika. Nah ki makanan favorite nyong wis dadi makjreng. Alah kue patia bodol. Kue kek rusak ngon bagian kerambile asale mau kurang ditenet ya guys. Padane sing gak gawe aja kelalen ditenet bikin hasilnya luwih cantik. Yuk disigar baik kita lihat untuk tengah-tengahnya bagian lumer gula jawanya. Alah jen cantik nih iki deleng. Manis, gurih, wangi, legit lah jempol gaduk kayak gimana. Apa mending sing menikmati egen kemebul kayak ngono yakin pol aring gaduk sing pada gawe sega tiwul apa leye apa tuku tiwul ngonyong ki wajib gawe makanan kayak gini. Apa asale pol enak guys. Kue deleng gula jawane nang tengah lumer kayak ngono yuk geri dicicipi bae. Iki sing mangan nganggo godhong ke tambah maknyus tambah enak. Dikecap-kecap iki enaknya ora bisa mengungkapkan dengan kata-kata. Enak banget guys. Ki kenapa enak temen nyong joranan gaweni ambendina ki mono ya. Dadi bakule enak pangani dhewek keprike jalmu bahura. Temenan guys iki rasane gaduk banget wengi pandan lumer gurih lah jen dadi siji pol gaduk. Yo iki bagian sing didurep kaya ngono lah jen gaduk. Usah mang pada bingung perkara leyene pada tuku nyong banjur nyong tak parek.